Ayi! Ayi! Ibu! Jeng pangeran tejo ningrat. Wonten menapa? Kok tindak wonten pira rejan menika? Sejatosipun kula badhe kepanggih Kira. Oh, ngaten. Inji. Bapakne wonten ringking jeng pangeran. Lajeng tenggang Ki Kula tiyang sepuhe Rara Bayi. Jin. Wonten menapa jeng pangeran? Kula menika badhe matur dhateng panjenengan. Matur menapa jeng pangeran? Cektasipun kula menika tresna dhateng Rara Bayi. Pripun nggih jeng pangeran? Rara Bayi menika sejatosipun sengkeraning jeng Rama, Kang Rama. Kanjeng Rama. Iki mau lho Pakne. Jeng pangeran Tejo ningrat. Jeng pangeran. Tindak mrene to iki mau. Madosi panjenengan, madosi Pakne. Kuwi ganti apa? Piye lho Pakne? Kuwi disisi. Iki mau jeng pangeran iki lak ngerti anake awak dhewe. Si Rara Bayi. Rara Bayi. Lah malah tresna karo Rara Bayi Pakne. Lanjut. Kowe matur kepriye? Ya aku ngomong apa anane to Pakne. Nek si Rara Bayi iki mau sengkerane ramane. Bener pancen sengkerane Kanjeng Sinuwun aman. Lah yo kuwi lho Pakne. Terus piye yo Pakne aku mesti nek dipitono lho Pakne. Kanjeng Jeng pangeran tek jane. Niki wae wangsul. Kuwi bali. Langsung bali. Kaya ora dadi kersane. Iya. Muga-muga ora dadi dukan. Iya Pakne aku mesti nek dipitono ae Pakne. Wis muga-muga ora. Monggo. Monggo. Monggo pangeran Pekit. Monggo Katuran enggak. Monggo. Monggo katuran. Monggo. Tak sampun suprayu dulu ya. Katuran karahan ya pun. Oleh orang suci. Berak betul. Ini pangeran. Ya. Ji. Enjih. Inggih sak sampunipun prayoga. Kula nyuwun pangapunten badhe mangke. Lajeng wonten wigatos menapa? Iki benar maringi mentereng Nyai Wirareja. Ngaten. Iya. Mari Iya. menika. Matur suwun nggih. Matur suwun sanget. Pakne. Iki lho. Apik banget ya Pakne. Matur suwun sanget. Matur suwun nggih jeng pangeran Pekit. Kalih Ya, Nyai. Kene ini Wirareja lan kowe. Nggih. Oh, sekolah mereka Wirareja. Romo. kuwi. Wonten wigatos menapa? Ini sakwise putuku tejanan kundur saka kene. Nggih, terus ingkang manggon wonten ing taman. Ana ing dalem kasatian iki terus gerak. Oh, Iya. Keren jeng pangeran. Gerang. Iya, keren. Gerak. gerah. Kenging menapa kok keren? Lah, oh, bisa, rokok.
nek ora iso kagungan karo Roro diterima. Mula kan saka iku. Wiraja lan kowe Wiraja. Nggih nyun pangeran. Aku teko omahe kami janji. Nggih. Aku bakal nuntut putramu. Tak jauhke karo Pangeran Tejan. Rak yo Nggih. Kula badhe matur dos pundi. Wis matur lho wae. kowe kepiye? Nek pulang samawon nek kula njeng pangeran. Ora kok. Ngopo to? Mbok wis ben ra apa-apa Pakne. Lah wong wis padha tresnane kok cah loro ki. Iku Kowe wedi. iya sih. Ora usah wedi. Sesuk kowe mantu. Mantu. Bloko. Nek Roro iki dipundhut jeng pangeran Pekik dipun dhawuhaken kaliyan Den Mas Tejan. Ngono rampung perkara manah kula menika iki nampi dawuh saking jeng. Alah wis to Pakne. Sinuwun Hamangkurat Agung menika dados sengkeran. Ora apa-apa Pakne. Wis ben didhawuhke karo njeng pangeran Tejaning Rat ora apa-apa. gelar yektene saiki boyi gak ana Nggih njeng pangeran. coba kon rene. Timbalan. Timbalan Nggih. aku tak takon karo Roro. Oh nggih nggih. Dipun serantosaken sak perkara. Ayo wis sing baku waton kowe ora rampung perkarane. Mesakno Kanjeng Pangeran Tejaning Rat. Kados pundi awake manci nuntun namung nderek mugi-mugi mboten dados dukanipun sinuwun Hamangkurat Agung. Nah, rak yo sing tak karepe yo ngono kuwi rak yo ngono kuwi. Wah, Kene. Ini no. Luweno. Oh. Enggak. Kene no. oh. Ora mu. Lah yo iki lho. Nggih menika Roro iki njeng pangeran. Ayo tenan nggih. Ya bro. Ora mu kalian putu-putu gerak. Wis aku tedak ana ing Kawirajan. Tenane aku arep ngesak. Ora tak undut mantu, tak dawuhke karo Pangeran Tejan. Kira-kira kowe Punten dalem sewu Gusti Pangeran. Kula tak tanglet kalian bapak saha ibu kula. Ya. Iya matur. Kanjeng Ratu. Iya. Piye? Saha ibu. Iya. Niki kados pundi kula bingung kula. Wis ora apa-apa ditampa wae. Sing mbok kira Sejatine apa-apa. iki kepiye maneh iki dawuhe jenengan. Sejatine mono abot rasane. Aku nampa dawuh iki dadi sengkerane sinuwun Hamangkurat Agung. Nanging kok ana tetembungan grahe Raden Pangeran Tejaning Rat. Jadi Pangeran Tejaning Rat gerak. Iya. Iya Nek mergo ora kowe sing ngembang. Punten dalem sewu Gusti Pangeran saha Kanjeng Ratu. iya. Kula namung nderek kemawon saugenjing Pangeran Tejaning Rat menika saged waluya temaing jati. Menapa kemawon badhe Kowe kula nderek tegese kowe gelem. Gelem. Seneng nggih. Untuk Kula bakal maring njeng pangeran meleh. Ya wis nek wis gelem nek kowe gelem saiki kowe kowe melu bunga. kowe tak boyong ana ing kasatriyan. Yes, Pamit bapakmu karo ibumu. ing samangke yen wonten dukanipun sinuwun Hamangkurat Agung. Wah, aku seneng. Iya. Ya. Ayo saiki kowe Ayo barengan karo. monggo barengan karo. kula dherekaken monggo.
Wis, Nyai. Bapak. Nggih. Iki aja. Pangestuku tansah bayi. Nggih akan Kula tidak. nyuwun Nggih, akan tidak itu. Bapak lan kula nyuwun. Nggih pangeston. Iya, iya, iya. Mas. Hati-hati ya, Mbak ya. Monggo monggo. Monggo. Wes, aku arep mlebu aku. Kowe kuwi kepiye to Nyai? Kok mendimingi-mingi babagan kaya mengkono kok kowe banjut manut karo kersane njeng pangeran Pekik. Nek aku dadi dukane Kanjeng Sira banjut kepiye? Pak. Kowe iki piye to kowe iki? Wong kok ora ngerti wong butuhe akeh. Kowe kapan tau mulyakne aku? Kapan? Wis gagas omongan. Ya wis, sakarepmu.